Teng sono rong jam turun ke aku nek gelap. Meh, meh tapi kok. Mulai. Lah aku butuh mangan aku lesu. Kan kau lendok. Ning iki wong pesan. Tunggu ya aku sik, tunggu ya. Kecelak. Wong yo kepelet. Lah menawa lali. Dari itu Aku gelis menu ya ning gedang mana. Sorwet ki aku kok. Wong Jawa iki nguyahe seneng sorwet kuwi. Nek apa wong Jawa? Pernah dulu jenenge wong pernah loro ya pernah semaput nang panggung. Nek wong lanang enggak paling nek wong wedok tau. Apa? Ditakoki pernah pingsan pas manggung. Pernah, aja pernah. Aku gampang ngedrop kowe. Asline yo rong mangan kuwi nek. Kok tutul-tutulne mbus ya. Ono nggone ngene iki nggone sawah kok ora ono. Gantian meh. Gimana harus nyanyi lo kok saiki kan nyanyi nelen. Hah? Oh iya lesu rek bermangan lagi nyanyi yo. Request lah sing puwinu pokoke aku sepo enak iso ngono lho. Apapun yang kamu nyanyikan enak kok, Mas. Ya. Master, saya ojo keep sih Mas kilo tak PK sih wes nendang. Nanti ngulang. Urung, Mas. Ini dilek cuci tangan ki nanti kurane, Mas. Mas ora wes cuci tangan dhewe wis go banyu to ngono kok mbok urusi kok. Satu rasa cinta. Oh, aku mau kuwi, nyanyi lagu kuwi. Bunga. Secawan madu gitu pertemuan. Mas Embus iku nyanyine sing sadu-sadu pina. Lagune dangdut akademi ngono kae lho. Mas Ari. Taf. Itu turu kita sebelah. Iso, ketok iso keturun kabeh iki. Datang untuk pergi rembulan malam. Akhirnya aku menemukanmu lagu apa gue? Akhirnya menemukan. Cinta dari seberang gerdune rubuh ngene kok. Terak barat kene. Makanan khas Bojonegoro iku ledre. Topi ayo topi. Baca gratis ki opo aja. Wek aku tak blokir wis eneng emang. Kabut biru lagune wis sepertinya dia sayang padamu gitu. Ya sayang kok. Kayak kalah judi di Israel itu kali. Lesu aku anggar lesu ngene iki aku. Saiki pasaran ndi yo? Montong kok ndi yo? Saya tak paling ngurus bondo.
Mas tahun baru, malam tahun baru nompo job. Main aku. Kak nompo. Ya ora kok gak nompo, ya terakhir gak ono job. Gak ono job. Ya Allah, kirimkanlah job aku. Olah topi. Ya, ayo. Mas Pepiar aku ya. Semoga ada job tahun baru anu langsung aja wong info. Mbak Yanti be Mas Mbus no ya. 5 juta. Mandok. Mas Lexi, terima kasih. Mas Lexi makasih. Wes kan sing sayang aku. Wes, bye. Lak tenan barengene nyekel imam, nggih nyekel marayo boleh. Wong yo ora kena tangan. Mosok koyo tak usah bingung tangan ngene kaya yo ora. Apa sih paman dewe ora ditilangno aku lho kok iso. Mulai kok. Mas Lexi, terima kasih Mas Lexi. Apa tuh dia lesuai. Makasih Mas Lexi. Wes tau menang dah. Jajan agak melempem. Bukan jindi, bukan montong. Saya nyanyi ki, walah masuk saya nyanyi tenan aku. Ya kan sewune kudu loro karo, aku 1000 Mas Mbus 1000. Nek Mas Mbus tok gak oleh nyanyi. Yo. Masuk. Sekarang. Sematamu kono. Misu. Lesu barang, Pak yo. Wong urip ora lesu, iki piye karangan aku? Oh, alah ngono gede engko sampai. Wis yo to ora. Rene. Iya, Pak. Nawane koyo malaikat. Ayo. Tak lho, karo iki 2000 ki. Marang di dhuwit, Pak, jan bawa alam mati ah. Entek, jan. Wong lanang iki nyekel dhuwit sing ngene iki. Rasa kapan sedino aku ora di dhuwit, Pak, jan. Ombe. 20.000 lho, 20.000. Nyo. Oleh urusan yo. Oleh. Nanti tanggapan sedino kan 20.000 ngene dhuwit. Iya, yo. Halo kan nukono blendot ta lho. Iya, Pak. Ini uang, mah. Aku. Itu. Tunggu yo. Kak Sumiarti dipilih kasih, aku malah rasa main gibga, wes mah. Mas jere gini, sing ngetek iki Yanti asine ya, matamu lho aku ngetek piye, Cuk. Suwe sering ngono no. Astagfirullahaladzim, memang kalau jenenge Bagas tak blokir ya, pasam kayak gatal dah semua orang ikuti aku ngono kok, wes blokir. Nyapu aku nggak ada lembu surang dia bi. Lu tawaran itu ya. Ya karek ku mau 20.000. Ini kok kopi ambek jajan loro ki mang. Wonge tak ndai sesuk ya aku. Utang.
Mas Embus iku ngono guys, aku rek muring-muringi di embas liyane ben aku gak emosi. Bro, apa mang jenenge? Wes tak blokir. Alah, Aku anggar nani kata-kata skap enak tak blokir. Malam-malam tahun baru jalan-jalan ke Rumbus sayan mata nih. Wah latihan di kenapa? aku ora oleh job belah mampang. Bus lugu terus aku petakilan kontra ijo. Sampean karo Bus pacaran to Mbak? Nek pacaran kenapa? Ora trimo kae. Lapor kono. Lapor sapa kono? Kowe gelem tak ewu. Ewu ya apa? Jangan lihat storyku sapa neh kuwi. Alah, Halo Batam. seleksi tapping. Lapor RT. Makasih Kak, aku wis pure tapi yo Kak, Mbak dikene Mas Embus. Lapor Pak, salam ke Bengkulu. Ayo Bengkulu ala-alanya apa ini? Salam dari Batam. Batam apa ki? Batamku. Apa? Terkenal lucu biar lo Mas. Jauh aku ciri nih. Pokoknya jangan macem-macem sama buku tua. Lah piye lo? Aku tindong ini. Asine sing apa mang Mas jere? Aku lo nek mbek Mas Mbus yo wis ngene iki Mas ya tenanan. Ya anjen aku nek mepet seneng ae gemes aku mbek wonge. Mergo wong iki wonge ora celotekan. Aku nek wonge gak celotekan wong lanang celotekan aku gemes ngono seneng ngono gemes. Ngono lho guys. Kok aku gatel ning Mas Mbus gak tahu aku ya gatel-gatel ra tau iku. Nanti lo mas, mosok. Alah, tak kena ngerno bahasa buat ya. Ora ono. Celotekan ki celotekan piye lah. Lampung musim durian kirim dong duriannya. Mau aku. Aku dengerin durian mesti mau aku tuku lo guys. Alah. Montong. Jarine montong Mas, regane rong 100 wis dibuka buah sok aja. Durian montong jelas karo durene iki lho. Ya berarti anaknya tewel montong. Tapi bohong. Iku lho mbus arep DTF mas seleksi gawe mam. DTF apa to caca kok. Ndi gak eneng mas lagi ndi to? Mas seleksi mana le Mas rumahmu Mas? Ayo gak ono ngene kok. Kalimantan turun wae mbak lah tuh ya masa aku lara numpak pesawat neng Kalimantan. Aku neng Kalimantan. Aku neng Kalimantan pisan tok. Surya, alamat pun tidak. Kalau serius DM Mas, tak kirimi duren, siap menerima. Nanti ke Batam sini biar lihat Singapura, ayo Kak kirim tiket ke sana. Pulang menyang. Pulang menyang ya Mama? Pulang menyang yo itu mak iwak itu. Pulang menyang kok. Menyang ya, Bu? Menyang iku mak iwak ngono ku lho ning tengah. Iku lho ning tengah laut ngono ku lho. Menyang ini neng kene kok ya budal deh. Angkat. Pergi. Main ke Magelang kata kasih durian sekali wisata. Ayo aku gak ngerti waduh ini hilang aku piye wong aku tuban ae lah aku ora dalane. Iki lho Mas Bus lho buktine Mas aku tuban. Alah wong itu. Dondok, kare no, ono kare bos. Cukup ora duwe emang 20.000 cok. Ya. Oke. Kuwi cowok chat dong wae. Iki giat lentup iku. Astagfirullahaladzim. Kentenan guys kita telepon. Kenten guys tak telepon ya. Diangkat ora?
hilang? Ditolak anjir. Nanti telepon aku ramuni sing gitu lab gue sepi ya toh kok. Kok iso? WA-ne WA-ne dadi tok. Apa di TF mau tapping Mas Lexi? Gak mau woco kok bus. Mangan mang lo paling mangan aku. Duh, kare legi. Kare nok kene ora legi nek kare nok kene iki. Nek sing kare-kare liyane ngono ku ya legi bisane. Nang kono pedes karene. Kare tapi pedes. Kare ku nang ngene ngarane jangan kuwi. Gue jadi Mas Lexi gue dicok apa pegel aku. Se ya Allah se. Wah iya ke. Nah guys, aku menang noto caca kok ayo aku tak mangan yo Gue sepet belum umur 3 tahun ulang kamu nopo iso ulang barang. bamba Mister, mengapa engkau yo no mentik dah Ya. mengapa engkau Tahun ya ulang 3 tahun wis sak piro begini wis tak nganu lho sak sikil Mbak Tiara. So aku nang review yo kudu ngono, tak kriyak ngono ya. Allah. Mas punya mana cek bulan. Bulan yang ini awan gak metu aku. Gak tanggapan gak ngarep metu aku nang omah. Ah, itu lek takok blondok kuwi. Blondok kuwi lek dikon sampean gelem wae ya Mas Bos, ya gelem. Wong dhek tak tukok mangan. Ora gelem. biar kemite topi tuh mas Mbak Yanti udah sehat udah. Wahid nanti Wahid. Wahid to Wahid. Wahid yo blondok kuwi. Ayo guys yang lain mana guys? Blondok bakas mulai. Mas Tiara ini anak gue mau kirim ini antok kok ratu kirim pasang tok. tak DM. Lorong tahunan gue boleh ulah kok iso. Macati. Mas pun mimi obat. Ya laki berjeblok iki lho sono VC yuk. Ya. Iya jane aku.
Lah ngerasa. Tapi ora wong wedok kuwi banci. Aku nak ngerti mbus ngomong kok kudu minum. Anu, nek ngomong lucu aja jane. Kayak piye ya? Baku tapi pantes gitu deh. Arep ingon-ingon Mas Bu. Ingon-ingon ulo ingon-ingon apa to? Kok iso? Ora ngono-ngono ki malaikat nih. Oh, watak kencet piye terusan? Lo ricarita, ulo kon ricarita iki. Udang mbak, tapi nang udang ora nganggo minyak deh. Nang nganggo minyak tak udang. Rambutnya to. Alah ganteng, enak, manis, dewe, nah alah badunya kayak lapangan. Nyampe arep lah, nyampe. Wis to, wis tak udang ngono wis ndes. Isinan. Aman Bus, ulo kembang ora nyokot. Paling lilit. Alah, kowe nak pangkul dhewe ulo nem kowe aku mau. Ulo nem kowe nak pangkul dhewe aku mau. Ayo guys, Mas Rio tadi lo lagi muncul dirasani. Kita lagi teko iki. Mas Rio tadi ngenai Mas Lexi wis garing 11. Mas Rio tadi ngenai. Mas Lexi beneng kene Mas Lexi. Mas Rio Mas Lexi ra boleh kasih. Mas biar ya adil biar ning kono yo mikirne. Bikin moderator Bang biar gak capek ngeblok. Piye carane? Aku juga iso. Aja Bus kok ngingu ulo malah nyok. Malah piye kowe? Ulo sampean sulingi Mas. Mbok kira wong India atau piye kok nyulingi ulo kuwi? Gak usah. Papa saiki kok gak tau muncul, bae papa mulai namanya bojone paling. Iya lho, nek kayak ngeri lho ya nang iki wong jos. Iya, haus barang ngono kok. Paus lo duwe piro to Mas? 150. Kan profil jadikan moderator. Oh, gak dunung aku. Paus iku lo duwe mau 150. Ya luwung lah kuwi. Wis macul no sawah 150 kurang malah.